barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu atas dirimu dan selalu mengumpulkan kalian berdua dalam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Pemirsa yang berbahagia, tiada kata yang pantas dan patut kami ucapkan kecuali sanjung dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya yang teramat agung dan mulia. Mempersembahkan rekaman bergambar serangkaian acara yang berlangsung sebagai dokumentasi yang indah bagi keluarga pada prosesi resepsi pernikahan. Rangkaian perjalanan hidup dua insan yang berbeda jenis hati dan perasaan atas karunia ilahi Rabbi disatukan dalam kebersamaan dengan melewati pintu halal dengan payung pernikahan. Ikatan cinta kasih dua insan yang memadu kasih dengan tali ikrar yang suci untuk melangkah, menata sunnah, menyingkap mawaddah menuju keluarga yang sakinah di bawah naungan ridho dan karunia ilahi Rabbi bersemayam abadi. Adapun prosesi akad nikah dan jamuan sederhana resepsi pernikahan guna menghimpun doa restu dan ucapan selamat dari segenap sanak kerabat dan handai taulan diselenggarakan pada hari yang telah ditentukan oleh keluarga. Pemirsa yang berbahagia, Allah itu indah dan mencintai segala sesuatu yang indah. Demikian pula untuk memperindah dokumentasi keluarga ini, betapa perlu kita renungkan keindahan anugerah Tuhan yang Maha Kuasa yang tersirat dalam bentuk rangkaian bunga-bunga sebagai lambang pesona. Tebaran aroma harum semerbak menyatu dengan terpaan semilir angin yang mendesirkan puji-pujian yang indah, seolah melantunkan lagu yang syahdu tentang kasih cinta sepasang muda-mudi yang menebarkan benih kasih, membisikkan kabar bahagia dengan sejuta makna dalam lembaran baru sejarah kehidupan anak manusia. Kuncup-kuncup bunga bermekaran menebarkan wewangian harum semerbak, memancarkan senyum bahagia bagi mempelai berdua. Warnanya nan elok dan bentuknya yang teramat menawan, seakan menyingkap ketampanan dan kecantikan kedua mempelai yang akan disatukan dalam ikrar yang suci. Hari ini adalah merupakan awal bisikan hati dua insan yang akan memulai kehidupan baru dengan setumpuk harapan dan keinginan yang terbayang di pelupuk mata. Meskipun tidak terlukiskan dalam kalimat yang indah, namun keindahan itu telah tercipta antara belahan hati gantungan jiwa yang akan disemaikan dalam rumah tangga yang bahagia sebagai wujud dari buah perkawinan yang merupakan bersatunya dua kelahiran dalam satu kekuatan cinta. Bagaikan hembusan angin duta suara yang mengembara, menebarkan warta bahagia tentang perjalanan sejarah hidup anak manusia yang dirajut dalam satu rekaman video guna mengabadikan kilas sejarah yang penuh dengan kenangan dari anugerah yang Maha Kuasa. Album kehidupan kini telah memancarkan potret kebahagiaan. Bingkai dan lembarnya telah membiaskan mimpi-mimpi indah yang syarat dengan sejarah, penuh dengan kenangan. Pemirsa yang berbahagia, kini marilah kita saksikan serangkaian prosesi pernikahan yang telah dijadwalkan oleh keluarga. Usaha juga alama amarullahu bimin sati ma'ruf al-wasik ya Mas Danu saya nikahkan dan saya kawinkan Pak Erna Putri Mustari binti Jari dengan engkau yang wali ayah kandungnya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin
uang tunai sebesar 1 juta rupiah dibayar tunai. Saksi. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi mimpi indahmu. Cintai aku dengan hatimu seperti aku mencintaimu. Sayangi aku dengan kasihmu seperti aku menyayangimu. I will be the last for you, and you will be the last for me. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi mimpi indahmu. Cintai aku dengan hatimu seperti aku mencintaimu. Sayangi aku dengan kasihmu seperti aku menyayangimu. I will be the last for you, and you will be the last for me. And I will be the last for you, and you will be the last for me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing rahmat tentrem rahayu karana peparingipun Gusti ingkang hamur pingrat, ingkang wus kepareng ambabar gumelaring kabagas warasan tuwin kawilujengan. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula waradin sagung sasoma. Nuwun kula nuwun. Nggih kepareng matur wonten ngarsanipun para sepuh pini sepuh, aji sepuh miwas daya para pepundhen.
ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu tansah binekten wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka kiblating panuntun manembah pring ngarsane Gusti ingkang tuhu tansah kula antu-antu barokah pandonga saha pitutur luhuripun wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning nagari ingkang tansah mastuti mring pepoyaning kautaman minangka pandam-panduming para kawula desih ingkang tuhu pantes tinulat lan tinulada sangyaning para rawuh pur lenggih kakung putri mliginipun nunggih keluarga agung Bapak Slamet telah Ibu Suli gotrah sedaya pangiring pinanganten kakung ingkang tuhu pantes hanampi sagunging pakurmatan sumrambahipun dumateng sedaya kadang wereda tumaruna ingkang tuhu tansah winengku ing suka rahayu sangyaning para rawuh minangka para aning atur sumangga kula dherekaken manungga puja ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha welas maha asih ingkang sampun maring rahmat taufik hidayah miwah inayahipun temah ing siang kalenggan menika panjenengan sedaya lan kula saged kembal manunggal nyawiji wonten ing sasana ingkang adi menika kanthi boten kekirangan ing samudyanipun mila mangkaten kepareng kula ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillah rabbil alamin datan katalumen sholawat telah salam bagi kunjuk wonten ngarsanipun titah linangkung ingkang piniji minangka mustikaning jagat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ing pangajab mugi-mugi anggen panjenengan sedaya lan kula gesang wonten ing alam donya ngantos dumugi wonten ing alam akhirat tansah dipun daku dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan mugi-mugi kalebetaken perangan tiang-tiang ingkang badhe pikantuk syafaat amin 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 dan nggih sanget merawuh mastuti dawuh sajejibahan ingkang kedah sinangkul ing rikalenggan menika kula piniji dening ingkang hamanggugati Bapak Jari dalah Ibu Suwarti gotrah sedaya keluarga kinen mratitisaken pawiwahan tin pahargyan prasaja dawuhipun ingkang putra kang sesilih kusumaning ayu Erna Puji Lestari ingkang jinatukrama dening Nak Mas Bagus Danu Sena Saputra wonten tumapaing adi cara ijab kabul utawi akad nikah sampun katite laksana kala enjang kirang langkung tabuh 7 kanthi widodo kalis ing rubeda datan wonten alangan satunggal menapa nggih saged merawuh sinaran ngonjaken pudya-pudya astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamur ping dumadi kepareng kula gempil kamardikan 3 swacana sawetawis saperlu ngaturaken rantamaning adicara ingkang arsa katiti laksana
Murwagani tumapa ing pawiwahan nggih atur pambuka kalajengaken lung tinampen utawi pasrah panampinipun pinanganten kakung. Purnaning lung tinampen utawi pasrah tinampi ing mangke daya-daya kalajengaken tumapa ing adicara adat widi-widana panggih pinanganten kakung miwah pinanganten putri ingkang badhe kalajengaken tumapa ing adicara krobongan dalah sungkeman. Purnaning adicara sungkeman ing mangke pengantin sarimpit arsa nulat nulodo edi endahing budaya luhung wonten kraton Surakarta hatining rat kanthi tumapa ing kirab kanarendran dalah kirab kasatriyan. Ewondene minangka pratandha pawiwahan paripurna ing siang mangke ambuk bilih sampun wonten cecala saking pangarsane gati minangka panawung krida. Nggih sanggene merawuh mangkatan wau urut rorojening adicara ingkang sampun rinajik saha rinepaka dening kalwarga ingkang arsa katiti laksana wonten ing enjang kalenggahan mriku. Kula minangka ingkang hamengku gati Bapak Jari dalah Ibu Suwarti ing mangke sanggiyaning para rawuh kasuwun hanjenengi adicara ing siang kalenggahan menika ngantos paripurnaning adicara. Kula ugi kepareng minangka jejering pambiwara nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi anggen kula nderekaken adicara ing siang kalenggahan menika wiwit purwa madya dalah usana tansah manggih rahayu wilujeng datan wonten alangan satunggal menapa. Nuwun. Wis dumugi wahyane mangsa kala. Panggihing pengantin kakung miwah pengantin putri ingkang hamestuti ila-ila ujaring para kina ingkang satuhu pinundi-pundi. Nulat edi endahing budaya luhung humiring sesanti tetesing tias marsudi mardawaning budaya tulus. Kawistara pangantin putri wus kemarang jengkar saking sasana rinengga tumuju sasana panggih. Semanten ugi risang pinanganten kakung ki sampun jumangkah arsa tumuju sasana panggih. Tindake pengantin kekalih kaapit Sekar Puspita Adi kang sinebat Kalpataru Dewa Daru iya Jaya Daru ingkang limrah sinebat Kembar Mayang utawi Kembang Mayang. Saya caket Denira lumaksana pengantin kekalih wis prapteng unggian kang tinuju. Gyaku mlawe astanira risang pinanganten putri miwah pinanganten kakung hambalang gantal ugi wos jenar ingkang winastan gondang kasih iya gondang tutur. Pangajabing sedya mugi dawuhipun pengantin kekalih manunggal ing tekad cipta rasa karsa miwah karyane. Kawistara pengantin kekalih wis ajawat asta mrepeki antiga kang cinaket ing Bokor Kencana nenggih minangka wadahe Ranupada. Pengantin putri laju hanjengku sarwi sembah kalbu mring ingkang garwa menika tandha prasetyanipun pawestri dumateng kakungipun utawi garwanipun.
pengantin kakung Gyo Angrucat Canelo sigro amidak antigo pinidak ing padha pecah saknalika mabyor pecahing wiji dadi gumelar ing alam padang. Pengantin putri laju amiji ampianipun keng garwa minangka pralambita angi cali saliring sukerta mugi lulus mulya manggih raharja. Kawistara kambang kumambang sekar triwarna ing salebetipun bokor kencana nggih sekar mawar sekar melati miwah sekar kandil. Paripurna amiji ampeanipun keng garwa pengantin putri kakanthi jumeneng lah menika ta ingkang winastan upacara adat junjung derajate wanita ya junjung derajate ingkang garwa. Ing rikalangan mangke juru sumbaganipun pinanganten saking Sanggarias Vivi utawi Vivi rias pengantin ngasta syarat sarana ingkang winastan kendi pertol ingkang isi toya wening kasontaing bantala tepung gelang paribasane mengko pralambita bilih dawuhipun penganten kekalih sampun manunggal ing tekad cipta rasa karsa miwah karyan satemawus pinesti minangka jatu kramani. Kawistara juru sumbaganipun pinanganten ugi ngasta syarat sarana ingkang winastan iker uter utawi panjang ilang. Iker dumadi saking janur ingkang dipun enam wujudipun kados bokor cacahe sekawan. Isinipun jajan pasar telah cok bakal werdi kang sinandi. Iker pengantin sampun kini kertalining akrami pramila kedah saged hameper mring hawa nafsu amarah aluamah supiyah dalah mutmainnah. Lambang iker kaubengaken pengantin ingkang jawat asta ambal kaping 3 minangka pralambita bilih sedaya ingkang wolem ten alam gesang menika boten badhe langgeng sedaya bakal owah lan gingsir pindhone cakra pangilingan ewondene pinilah perangan angka 3 minangka sangkan paraning dumadi purwa madya lan usana asale ora ana dadi ana besok bakal bali dadi ora ana ing rikalenggan mangke pinanganten putri sampun jumeneng jajar kanthi agekanten asta sigra sinekepan sindur ingkang wani rekta miwaseta dening ingkang rama dalah ingkang ibu menika mengko sasmita mugi dawuhipun pinanganten kekalih tansah tinuntun ing reh kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan lah menika ta ingkang winastan upacara adat sinduran utawi sindur binayang. Kawistara Sekar Puspita adi minangka pangampitipun pengantin kakung miwah pengantin putri sampun kaliru ing salajengipun mangke badhe kawangsulaken wonten ing kahyangan Salendra Bawana awit sampun paripurna nggenya dados syarat sarana dawuhipun pinanganten kekalih pun Bagus Danusena Saputra kalian kusumaning ayu Irna Puji Lestari paripurna panggih daya-daya kalajengan tumapaing upacara kerobongan ingkang kapurwaken upacara bobot timbang. Upacara bobot timbang musraos nimbang bobot bebet bibiting pengantin kekalih dening ingkang rama sineksenan dening ingkang ibu. Bobot timbang ugi ngemesmu pasemon
ing mangkinipun ingkang rama dalah ingkang ibu boten badhe ban sindhe ban siladan boten badhe bedak-bedakake antawisipun putra mantu lan putranipun piyambak sedaya badhe kawengku dados putra piyambak. Paripurna upacara bobot timbang daya-daya kalajeng tumapaing upacara kacar kucur tombo kaya kacar kucur tuna satak bati sanak dhisik wong liya dak iki dadi sedulur makarya lancar muga rejekine tansah mancur-mancur. Kacar kucur ngembung pasemon bilih priya dewasa priya ingkang sampun siaga mangun bali wisma kedah siaga nyekapi kebutuhan lahir lan batinipun ingkang garwa guna kaya kasonta wonten pangkonipun pengantin putri. Salajengipun mangke badhe katuraken wonten ngaresanipun ingkang rama dalah ingkang ibu menika mengko sasmita najan ta ing dinten menika pengantin kekalih sampun uwal saking panggula wentahipun ingkang rama dalah ingkang ibu ananging ing mangkinipun badhe tansah enget dumateng sinten ta ingkang hangukir jiwa lan raganipun. Oalah kacar kucur saiki kono wis bisa kumpul bebasan kumpul sadulur ya kumpul sasumur kumpul sadapur ya kumpul sak kasur mula mboten mokal malih bilih ing mangke badhe saged katingal wungkul. Purnaning upacara kacar kucur daya-daya kalajeng tumapaing adicara dahar walimah dahar sekul manca warna menika mengko sasmita bilih rejeki ingkang dipun dahar menika rejeki ingkang boten singler saking paugraning agami miwah satataning nagari ingkang ateges rejeki punika rejeki ingkang halal ewandene dulang-dulangan mengku sasmita mugi ing mangkinipun wonten madyaning bebrayan agung pengantin kekalih najan merangguli kawontenan ingkang maneka warna wonten susah wonten bungah sedaya menika kedah dipun lampahi sesarengan kedah dipun raosaken sesarengan. Gantosa tahan dulu biar diambil gambarnya. Sampun paripurna dahar walimah pengantin kalih arsa kaparingan unjukan toya wening. Toya wening menika toya ingkang prasaja boten pahit boten legi ugi boten asin menika mengku sasmita utawi werdinipun mugi-mugi ing mangkinipun wonten madyaning bebrayan agung sedaya munamuni ingkang badhe dipun lampahi menika kedah dipun penggalih kanthi weninging manah temah ingkang tinemu ing mangke kados unen-unen ajining diri gumantung lati ajining busana ajining raga gumantung busana
ajining awak gumantung tumindak toya wening ugi ngemu sasmita mugi-mugi ing mangkenipun wonten madyaning bebrayan agung sadéngah pakaryan kang badhe dipun lampahi mugi dipun lampahi kanthi prasaja kewala boten dipun lampahi kanthi ngayawara temah ing mangkenipun kang tinemu namung hayu hayom ayem milwah tentrem paripurna kaparingan unjukan toya wening penganten kekalih arsa ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsanipun ingkang Rama dalah ingkang Ibu sunggemipun risang pinanganten saripit lamun to cinandra kadya rujit sajroning nala kepareng jengkar saking sasana palenggahan nenggih pinanganten saripit duwung ngangka agem penganten kakung kalolos sigra angrucat canelo emangke daya-daya tumuju wonten ngarsanipun ingkang Rama dalah ingkang Ibu arsa ngaturaken sembah pangabekti estining sedya arsa nyuwun tambahing pangestu anggenipun badhe lelomban wonten madyaning bebrayan agung Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rama lan Ibu kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami awit lumantar Rama lan Ibu kula saged ningali padhanging donya menika Rama lan Ibu sampun paring panggulawentah paring piwulang lan pitutur kang becik dumateng kula ananging kula minangka jejering putra ingkang kagulawentah wiwit alit ngantos ngancik alam dewasa menika dereng saged atur piwales menapa-menapa kapara kula asring sanget damel gelaning manah kuciwaning manah Rama lan Ibu kula nyuwun pangapunten Rama Ibu kapara ing dinten menika kula badhe owal saking panggulawentahipun Rama lan Ibu kula nyuwun tambahing pangestu Rama Ibu Ger anakku kowe cah bagus Danu lan kowe cah ayu Erna sing tak tresnani iya Ger tak tampa sembah bektimu pangestune bapak lan ibu wae tampanono ya Ger anakku ngerti ya Ger yen sejatine ngono wis dadi kewajibane wong tuwa Ger gedhekno anak-anake minterno anak-anake Ger babar pisan wong tuwa ngono ora arep piwales apa-apa wong tuwa wis seneng wong tuwa wis bungah
yen bisa nyawang anak-anake urip ayem tentrem nggih. Danu Erma ngerti yo nggih. Najan to dina iki sliramu arep owal saka panggula wentahku. Ning bapak lan ibu ora bakal mandeg anggone ndedonga nyuwun ana ngarsane Gusti uripmu bisa ayem tentrem yo nggih. Herna Danu sing tak tresnani. Bapak karo ibu titip 3 perkara kanggo sangumu omah-omah yo nggih. Siji wujude pitutur, loro piwulang, sing angka 3 yaiku pituduh nggih. Pitutur mono pituture wong tuwa nggih. Tak jaluk aja pisan-pisan kowe wani bantah omonge wong tuwa yo nggih. Sing angka 2 yaiku piwulang. Piwulange para guru lan para ulama kae lakonana nggih. Aja mbok tinggalno. Sing angka 3 yaiku pituduh. Pituduh mono lire saka ngarsane Gusti nggih. Bektimu marang wong tuwa, tawandukmu marang guru lan para ulama. Ing kono mengko bakal nuwuhke pituduhe Gusti. Murih uripmu bisa slamet. Donya tumekah ning akhirat yo nggih. Matur sembah nuwun Bapak, Ibu. Kula namung saged ndedonga. Mugi-mugi Bapak lan Ibu tansah kinanjar yuswa ingkang panjang. Kinanjar kabagas warasan tuwin kawilujengan. Iya nggih tak tampa pandongamu. Wis kono mlaku sing alon-alon sing ati-ati yo nggih. Adohno saka tukar padu. Rebutana salah aja padha rebutan bener. Murih uripmu mengko bisa ayem tentrem. Hatut runtut rerentengan kaya mimilan mintuna nggih. Jumbuh apa kang mbok gayuh, rahayu apa kang mbok tuju nggih. Matur sembah nuwun Bapak, Ibu. Niki saged parawuh bagi Abdilyu kawistara sampun paripurna. Penganten kekalih nggih ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsanipun ingkang rama dalah ingkang Ibu. Estining sedya estu badhe nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepahipun kekalih. Mugi-mugi anggenipun badhe lelomban wonten madyaning bebrayan agung. Tansah pikantuk ridhanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Temah emangkinipun saged mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Niki saged parawuh bilih beliau kawistara sampun paripurna. Penganten kekalih nggih nyongantaraken utawi nindakaken tumapaking upacara adat widi-widana panggih pinanganten ingkang kalajengaken niki tumapaking adicara kerobongan dalah sungkeman ing siang kalenggan menika. Jengkaripun sang subuh manggala mugi jumbuh punawa ingkang ginayuh.
kawis terus samapta ing gati sawega ing diri para waraga ingkang ngayahi jejibahan wonten ing madyaning pawiwahan ingkang pranyata adi luhur ing ajeng niki kang winastan Sang Suba Manggala Suba Manggala pinagan dening wanita kang sembada ngayahi karya katingal gandes luwes sesolahe tansah meraati kalamu Cinandra ing jaman Purwakadya Dewi Srikandi putri saking Pantaradya ya garwaning Raden Arjuna Raden Permadiya Raden Janaka kalamu Cinandra ing jaman madya kadidene Waryanti saking Tanjung Anom niki garwane Manggala Yudha Sutresna lumare sawurira Sang Suba Manggala yakti punika kang winastan Manggala Yudha talang patiya satriya sakembaran katitik kembar busanane kembar warnane kembar dedeg piadeke ya kembar baguse wondene kang lumare sawurira nenggih punika kang winastan patah sakembaran ingkang pinaragan dening kenya-kenya alit tinana saking Mandrawa katon dewa-dewa kadikumpula kencana kang bisa tata jalma lumare sawurira patah sakembaran yakti punika kang winastan Putri Dumas pinaragan dening kenya-kenya taruni sedayanipun maksih suci dereng nambut silaning agrami kawistara sampun prapta gunggian kang tinuju Sang Suba Manggala keparang asong sasmita dumateng pengantin saripun mugi keparang jengkar saking sasana rinengga kawistara samapta ing gati Sang Suba Manggala keparang asong sasmita dumateng risang pinanganten sarimbit mugi keparang jengkar saking sasana rinengga jengkaripun risang pinanganten sarimbit kadherekaken ulngiling ketawang langen gita Sri Narendra Tinoto titi tataning kirap sigra jengkar saking sasana rinengga
pengantin sekalian. Mula dadi endahing budaya luhur kawistara tindak simaloka lambean merak kasimpir riak gajah oling pansamya ling liniling. Sinten ta ingkang sinaraya hanawung krida minangka cucuking lampah datan sanes nggih kusumaning ayu Aliana ingkang midalem saking Laladan Kecamatan Cepu Kabupaten Blora Mustika. Saurira sang suba manggala yekti punika yudha manggala satriya sakembaran sinten ta sekaring pawiwan ing rikalenggan menika datan sanes nenggih pinanganten sarimbit pun Bagus Janu Sena Saputra kaliyan ingkang garwa Erna Puji Lestari ingkang hanggung agegaten asta datan genggang sarambut punara sayuta prasasat renggang gula kemebyur pulut ewandene lumaris saurira nenggih punika Rama dalah ibu ugi kadang pisan sutresna Bapa Slamet dalah ibu Suli ingkang tansah tutwuri murih bisa handayani. Nggih saking prawu perkaya beliau kawistara sampun paripurna kirap ingkang angga setunggal. Wis prateng unggihan kang tinuju sang suba manggala keparang asung sasmita dhumateng pinanganten sarimbit tumuju wonten ing sasana Panti Busana ing pangki badhe nglukar busana kanarendran hangrasuk busana satriyatama. Dergi hanyerengi cengaripun isang pinanganten sarwit saking sasana Panti Busana kairing ngumileng lelagon Lintang Asmara sinarang suba manggala Aliana. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati Biuh-biuh suba manggalane ayu anduweni marang Sang Hyang Lajmi kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane Sabaya mukti, sabaya pati. Asik.
es boleh badan roh cocok lapai. Sarno sendiri tunggu. Oke, aduh budine rontok Ayo kabeh. Rasno. Sika. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane dapat balik janji sebaya mukti sebaya pati. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batinku. Wong senajan karo ibanyu segara rasaku ra bakal sirna. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Langkung rumiyin. Ayo Pak Indro, depan Pak Indro. Wonten Pak D, Bude, Bulik, Pak Lik, monggo sedaya setunggal boko setunggal kasuwun foto langkung rumiyin. Monggo. Menika ditenggo mangke sabibaripun foto paring pangestu kali Mas Danu ki Mbak Irna menawi ngersake kondur saged mangke. Anwong saderengipun monggo foto langkung rumiyin. Aku rawe di dusun loro tawalus Loro koyo tatu sing kakumpu nanging aku rawen popo aku ra duwe rasa aku lila duwe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe pilih tresno liya. Monggo keluarga saking Bakalan. Wonten Pak D, Bude, Bulik, Pak Lik, Mbak Kakung, Mbak Putri, ponakan. Mas Danu Sedaya mawon ingkang dereng foto. Sakinah kasuwun mawaddah foto. warahmah ya untuk Erna. Erna semuanya sekeluarga sehat selalu. Apa ora eling nalika semono susah senang bareng
Sanesipun monggo dhumateng Rama Ki Haji Kasturi Husin dalah ibu minangka cucu ing laku saking Bangkalan kasuwun foto rumiyin kiras pantes paring pangestu dhumateng Mas Dano ugi Mbak Erna. Rama Kiai Haji Kasturi Husin kasumanggaken. Aku rawat di dosa lara Tawales loro Ayo tandu sing tanompo Monggo dalah ibu Rama Yai Kasturi Husin nggih kasuwun foto. Mliginipun mangke keluarga saking Bangkalan langkung rumiyin. Sami baripun keluarga saking Bangkalan kalajengaken keluarga saking Gedung Romo. Mugi mangke sareng bismet. ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling koyo kowe eling janji tresnamu ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku do Gusti Matur nuwun dhumateng Rama Yai kalajengaken hatiku sedaya keluarga. do Gusti kuwatno hatiku matur suwun. Oke, terima kasih banyak Bos Hendro. Nggih, ana ibune Sawerno. Makasih bagi semuanya. Dan ini satu persembahan berikutnya yang dinanti dan yang ditunggu. Boleh pinjem dulu, boleh foto, boleh pinjem nanti dikembalikan. Dikembalikan ke sini lagi Iya. nggih, Mo. Injih alhamdulillah niki ngaturaken wilujeng siang nggih Ibu. Niki pengembang pengiring saking pundi Kang Mas? Saking Blora. Saking Blora, alhamdulillah. Nek ngeriwang Blora iku gampang loh Mas. Gampange piye? Wong nek angger lemo-lemo ginuk-ginuk ya wong Blora kabeh. Tandane ayem ngeten iki. Lah iki wong ndi? Kula sami Blora makane awakku gemoene ra kaprah ngene iki. Luwih apik wong Blora timbang sampinge Blora. Lah pripun? Lah kono gelinuk lah iki gajah. Kok ganjeh, mboten sing ganjeh. Nek bawa wonten sing ngrasani. Kenapa? Iki ibarat wedok sapi koyo sapi Brahman jarene ngoten. Ini dia wanita berbulu. Kok wanita berbulu? Wanita kados danten iki gadah bulu lho, Mo. iya. Bulu halus, bulu kasar. Maksudku yo ngono. Oh ngoten. Bapake nek ningali aku kok ora kedhe belas lho, Pak. Katon gumune napa pripun Pak jenengan, Pak? Ya Allah, kok tak sak anjlok ya ae ngeten. Ya Allah, pinaringan asmane sinten Bapak niki? Pak Parno. Ampun redeg nggih Pak, istighfar ping 3 astagfirullahaladzim. Biasanya tiang nom ngeten kalih tiang sepuh ngeten iki salaman riyen, Mo. Heeh, salaman amit nyuwun sewu nggih Bapak. Tepangaken kula Aliana. Kaping kalihipun nggih niki Mo sing paling penting. Nggih, Sing napa paling niki? penting nggih cipika-cipik. Loh. Pak Parno. Pak Parno pun sepuh ngeten tesik. Ya Allah mbari Topo era simbah. kaprah apa meneh Ah, dalam kok mundak muntah. kok muntah pripun kilo wau paling kalih baten lho Mas. Iya. Aku mangipi apa iki ngono. Lah nggih alhamdulillah saderengipun kula lak salam riyen nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
Ampun diliriki mawon, Pak. Kula jengking diliriki mawon jenengan iki. Niki istrine sing pundi, Bu? Pundi? Oh, Bu ya Allah, aku kalih Pak Parno iki wis mukrem wong padha lanange dadi mak-mak ngeten iki halal thayyibah. Nggih, Ma. Iya no. Lanjeng. Padha lanange kok. Ampun sere lho, Bu. Mangke Aku dadi wanita ngene iki jadi-jadian jujur, Ma. Iya. Sanjang saderengipun riyin mundak Pak engko kecelek Pak sampean. Lanjeng. Alhamdulillah niki sing jawab salame kula dongaaken mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat Allahumma. Amin. Pinaringan rezeki ingkang lancar kathah barokah Allahumma. Amin. Sing wedok tambah ayu ginuk-ginuk kaya aku Allahumma. Amin. Mbah Doe nek ningali kula kalih gedhe-gedhe ngeten iki kados entuk nama jenengan Mbah Dak. Nggih ya Allah. Nama Mbah Dak kaya ngene iki. Iya, bae ku nom-nomane ya kok kowe ngono kuwi. Cantiknya luar biasa Nek sekali. yo ora nyanyoh ngono kuwi nek bae. Dalem. Ora nyanyoh kaya kowe. Wong iki ibarate Laura omah kok, Ma. Pengen ngertos Laura? Apa kuwi? Lanang ora wedok ora, Oh, Mbah. ngono. Alah Mbah Dak ayo dhewe. Tak ninung. Ya. Nyebut, Mbah, nyebut. Kak nyebut pripun? Nek senyum iki rada malu-malu ditutupi. Iya. Mergo untune wis rada entek. Alhamdulillah niki cantik sekali. Alah. Ya Allah niki teng mriki sedanten mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun Allahumma. Amin. Sing gadah hutang bentang lunas Allahumma. Walah bantere ra kaprah Mas sampean. Utange akeh dhewe. Oh, kangge penyemangat kerja ngoten niku, Ma. Iya. Lan nggih, alhamdulillah niki matur sembah nuwun ugi Rama. Dumateng hamangga gati Bapak sinten Rama? Bapak Jari, Bapak Ibu Jari. Suwarti. Nggih, alhamdulillah niki ingkang adicara nderekake mangayubi ageng teman-teman kekalih nggih Rama. Nggih, Mas Janu ugi Mbak Erna. Kalian Mbak Erna. Kita nggih. doakan bersama monggo. Niki luar biasa sekali nggih, Ma. Mbak Ya, Erna sudah dasarnya udah cantik. Cantik. Disulap dari tangan-tangan ajaib Vivi Rias pengantin tambah cantik lagi. Iya betul. Alhamdulillah mulai dari dekorasi tata rias Dekorasinya luar biasa. jereng alhamdulillah niki alhamdulillah laladan saking pundi Vivi Rias pengantin Rama Pripun? Mbak Vivi Rias pengantin laladan saking Mbak pundi Vivi saking Gesik Sumbirjo. Gesik Sugirejo Nggih, kecamatanipun Dereke Ngawen ning cakete kalih Banjar niki. Oh niku mon derek ngawen Sampun nggih perbatasan. Oh nggih Sampun kondang alhamdulillah kaloko. niki sampun melayani berbagai wilayah nggih Ma melayani berbagai make up. Lah nggih, Ada wisuda, karnaval, apa neh mantenan saben dina. Oh ngaten nggih alhamdulillah nggih mau Vivi Rias pengantin luar biasa sekali. Ugi siang punika sinarengan musik napa Rama? Nyusantana. Nyusantana. Nggih, Penyanyine sini Mbak Yu Mbayukku ya Allah ayu-ayune gemoy kabeh awake wis padha iki cocok dina iki Ma. Lah iya. Lan nggih kula nggih nderek dedongagem teman-teman kalih Rama. Pripun, Mugi-mugi nggih. dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinaringan putra ingkang soleh lan soleha. Amin. Lah iki aku sing gak setuju. Lah pripun? Oh, akhir donga langsung soleh-solehkah ngono iku. Tukulane kaya kowe ngene iki. Niki. Iya ngono kuwi nek donga dipisah. Nek kakung soleh, nek wedok solehkah. Lah, Aja nek- soleh-solehkah. lah, nek Tukule kaya aku kaya ngene awakmu iki. iku. Ya kowe soleh-solehkah iku. Gak soleha tae. Nggih, alhamdulillah niki kangge bedal Manggolodo Mas Rama. Nggih, monggo Nggih. ndherekaken. Niki ada perkenalan dulu, tak kenal maka tak sayang ngoten nggih, Ma. Namanya siapa cantik? Sasa. Satunya? Aulia, Aulia. Ganteng ini namanya siapa? Ilyas, Ilyas. Satunya? Tria, Tria. Heeh. Ayo adek Rene sampean sing gede-gede maju. Ya. Ayo maju. Coba Gus. Heeh. Lah. Ya Allah gantengnya ra kaprah to, Ma. Aku nek roh wong ganteng ngene iki bokongku gringgingen to, Ma. Kayak makanan sehari-hari. Lah iya. Kayak ngerti apa ngono. Lah nggih, namanya siapa ganteng? Wilis. Wilis. Heeh. Kelas berapa? Ora sekolah. Wis di pacar apa urung? Wes. Wes, gelem pacaran loro apa ora? Gelem pacaran loro apa ora? Mo. Mah, karo mbok dhewe mah pacaran? Lah kenapa? Mo ben. Oh. Dindo aku mau ngene. Mah, wedok sikile kapalen jarene. Mboten kapal niki kok. Iki pekerja keras tandane. Ayo ke sini satunya. Namanya siapa ganteng? Fajar, Fajar. Satunya ayo ke sini. Heeh.
Satunya namanya siapa? Dika. Ini mau minta lagu apa sayang? Gala-gala. Gala-gala duet Kak. Mau nyanyi? Atau dikasih koleksi dulu sing rancak ngoten nggih Kak? Kusuma Wijaya atau gimana sumangga? Masih bersama Santana Musik. Baturi sampeyan aku wedi nek dituntun iki gledak kok Kak. Nggih, masih bersama audionan apa Mas? Togi Audio. Operatornya gantengnya ra kaprah. Sembuh. Joko. Puluh-puluh tenan iki. Gokil lho Mo. Jenengan ngertos gokil? Iya. Gosong kilang-kilang. Pite, sampeyan yo mari ambek wara-wara ayo Kak. Masih bersama Santana Musik dan juga Vivi Rias pengantin semoga. Nggih. Oke, ini jaket semua nggih. Kondur dumateng sedaya para tamu. Mriki nipun sedaya mangke nang kakung saking laladan. Aja minggir-minggir. Tempurjo. Mugi-mugi kondur panjenengan sedaya saking Wisma Pahargyan wonten laladan Kedung Nomo. Tansah tinebena mringga bayo ing margi ngantos dalempun sowang-sowang. Semoga kemarang aturaken sugeng kondur matur sembah nuwun menggah karuan panjenengan sedaya. Ayo saya kesini. Ambarum sasmito sang kumbang wewayang rajang pucuk sarine ayo jaket semua. Joget tak ambung, ayo boleh di. Lintang-lintang panjerana antara ekso ambil ayo sang rino kusuma wijaya. Ayo joget bareng di sini. Ayo goyang semuanya. Ada juga Santana Musik. Ayo sayang, ayo lebu sesek sedap, ayo mas. Ayo panggolo goyang. Yo melak ya, gak joget tak ambung, ayo joget. Arep kok gak mendun-mendun iki kok. Ayo ndang melu joget. Siap. Asik. Ayo tangannya ke depan gini. Monggo keluarga saking Bapak Dari kang derek foto pas manggaken foto. Bunda joget ayo mas. Ambil merem lah gak apa-apa, penak-penak karo mbok deh. Alah wis ta, ayo. Ayo. Semisal malih monggo keluarga ketoke gila kan. ingkang derek foto
sudah. Wijaya, luar biasa. Ini mau joget lagi? Joget lagi, monggo. Hah? Wes. Gak aneh sampean. Atau ini yang lain sumonggo, Bapak Ibunya minta lagu, request lagu sumonggo. Langit
I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Pemirsa yang berbahagia, hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah. Secara sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana, seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada celah menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka, seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti busana. Kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata, terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka, rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia, hasrat yang tertunda, malu dan mau kini seakan telah sirna bersama tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memandu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra, menikmati hangatnya suasana jiwa sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun seolah kini mata, mulut, tangan, dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta.
bahagia. Akhirnya, mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun, dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.